Selamat sore, kembali ketemu lagi bersama Kung di Urip Bonus Channel. Sore hari ini, Kamis sore ya, Maljum. Apa kabar sahabatku? Apa kabar sedulurku? Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayahnya kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan untuk kita seperti ini. Amin. Dan tetap Gedabus bersama Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Sore ini kita sepil dan reaction dari Gunung Kidul ya, Ngayu Jakarta, Gunung Kidul, Ki Yusuf Ansori. Lama kita tidak sepil terkait dengan Mas Yusuf Ki Yusuf Ansori ini ya. Semoga pada kesempatan hari ini Ki Yusuf Ansori senantiasa dalam keadaan sehat, sejahtera, dan bahagia sekeluarga dan konco-konco nih. Saya sepil pertunjukan tadi malam yang sedang pentas di Desa Katongan ya, Katongan Ngelipar Gunung Kidul. Kalau menurut datanya itu jelas dekat dengan rumahnya Ki Yusuf Ansor sendiri, karena Ki Yusuf Ansor itu kan berasal di Ngelipar. Nah ini juga di Ngelipar. Malam itu mengambil cerita bangun Mairokoco, bangun Taman Mairokoco. Ini jelas keterkaitannya dengan taman ya, Taman Nyawiji. Taman ini keterkaitannya dengan putri. Nah jelas ternyata setelah saya ikuti Pandito Durno yang sudah tua bangka itu ingin menikah lagi dengan Sri Kandi. Nah Sri Kandi untuk menolak tidak, kalau orang Jawa itu menolak itu dengan cara-cara yang halus, meski dalam hati tidak suka dan menolak Pandito Durno, tapi Sri Kandi zaman dulu itu penolaknya dengan cara, kalau Pandito Durno bisa membangun Taman Mairokoco, saya siap jadi istrinya. Antara lain seperti itu. Baik, itu sekilas dan sinopsis cerita membangun Taman Mairokoco. Dan ini melibatkan para raja-raja. Akhirnya nanti yang memenangkan persembara itu adalah Raden Harjino. Baik, Ki Yusuf Ansor itu kalau menikmati dari awal sampai akhir, kita benar-benar dalam malam itu menikmati pertunjukan wayang yang wayang klasik tapi modern. Seperti saya mengikuti pertunjukannya Ki Seno Nugroho. Jadi Ki Seno Nugroho itu dengan gaya pakem lama, tapi dengan intonasi dan dengan ontowecono setelah komunikasi yang modern saat ini. Jadi zaman ontowecono zaman dulu diaplikasikan ke era sekarang sehingga mengikuti zaman saat ini. Dan tentu saja jika panjenengan ingin menikmati suasana melihat pertunjukan wayang kulit dalam remaja nih ya, dalam remaja ya, inilah yang pas. Karena apa? Ki Yusuf Ansor itu mewakili semua yang ada, dalang-dalang ada. Bukan berarti menjatuhkan atau mendiskreditkan atau perbandingan, bukan. Maksudnya begini, dalang remaja di Jawa Tengah, bahkan seluruh Jawa, bahkan Indonesia ini ya, Ki Yusuf lah yang paling regeng. Sejak awal itu sudah regeng, pertunjukan regeng, suluknya, ontowecononya, kekompakan pengerawet dengan komando-komando dari sang dalang itu kompak banget, dan menunjukkan bahwa Ki Yusuf Ansor itu menguasai semua
semua apa karawitan, semua gongso itu. Artinya dia mengendalikan perintah itu dengan cara sesuai dengan apa yang keinginannya dituruti oleh pengerawitnya. Nah, hal ini kalau tidak kompak dan tidak mengerti kan tidak bisa. Ki Yusuf Ansor menguasai semua. Yang jelas suluknya mantep dan tidak fals. Inilah regeng hidup. Saya sering melihat beberapa pertunjukan dalang-dalang remaja yang lainnya, tidak perlu saya sebut, dan ini saya tidak menjatuhkan atau mendirikan, bukan, tapi di Yusuf Ansor inilah regeng hidup suasana, jadi padat gitu loh, gak ada jeda waktu yang longgar gitu, enggak, hidup gitu suasananya seperti ini. Mijelang nira risan narapati kinarabak srimpi bedhaya Ilahe awigna mastu purama sidhem awigna mastu purama sidhem silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisisaning disana sono sinawung langening gelo pestu maksil stantun lambang Buddha jinandra tutur katila tetula-tulat mrih labeting parabdya wini sudang upama praming niskara karana tumiying jaman Purwa gonggo trigonggo durga mendhak kala sirna pinarti tameng lalata mangya tekap usana haning gumita tawang renggeng merambang matumpa-tumpa marma panggung sang merwenggata sing gebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa tungging kuna ngemusura yen linaras saya karaos mulajaru angrasa wani uruhing diri rasa mangsa rumangsani pindhane kadojal kang ilu kaca jarweh wis rinaku cahing carita becik wis kagelaring madlaring pagliran ya Gusti Ramisan pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndaremi Wangkartika wis nurbaga dhateng kawasa sahari kang radra ngedri bawana prawateging doksina gilir kepanti temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarbabat Redungwal Wangkarta sinambun toya japating Grembya datu padhawing kutu-kutu Walangatoga Buranana yang Branta ya dadu benanan tanpa wicalan padang tarangan sinari sang bangar nahang yang rasa berbawani jagat bungi jagat wetan tu munggu-munggu bungi kalingan munggi rabang meranganga lamun kaik saya dilang-dilang to bumi saya dangu sumur sang bangar ko katos meblak kanan kiri ngabang ismu jenar kapur bawan sinaring sang bang basonto tanam dukaton ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo boceng gunung melanggan kasiling merabancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Mangkuda Miga tan wetawis dong usul ing kawula tasih dene warsa angupaya buga karep tegal sawahe anglo silotan medhoti sinambi sendonan sesinggenan sinambi amikul garu lugune angin urja kayane sawan ana pirembagan sampur mangke Sanggang Arkoso dangu soyenggil wis katon melok sinari jagat durung ingkang kiblat papat loro kidul wetan kang kulon sinaring jagat kang samya rebit udo arep tejo arep kuwung paranten mangke datan wonten kang amadani kekuwunging praja negari ing Mancala ya negari ing Pancala Radya Apan jare karo pambung ning son kondo sarat ring mangke krana negaring Pancala
dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya benami tinampi ombeng samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating manunggal kapantok urut ing Cakrawala. Panemane cakring kewisik. Sawaneng neping jurang, corong kenepung goserong, kinarya susing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanam duang rembuyu ngroyo-royo anggit triro-iro-iron kelapa bumi subur pasitan mawon. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil. Saka sendang kang mening tertandhe. Iline kang pinara-para, playune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinaruh hangilani sawah. Yang pategalaning Narakisma. Mokal pangoleng tetani bebasan datan ana bumi sak cengkanging sela sadya tinandrang kang para kapi pandu Bathari Sri Aglar pasapinan Yayak Rukmi saringang minangka Pratiwi Pategalan rengga plawit kang ngrembuyuk udhongane ambeyek wae nganti kaya manglunga wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa jinawi tukulang kemawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya tek iwensan siang rembug lamun siang aglaring manggonan lamun wanci surup surya samya bali maring kandhange sowang-sowang datan ana carane ngangget kandhang nganggo nancing malang lapet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kati akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Pancala ana gungimbangi gunung anggone Samra Lestari runtung murantrah tumrah sadya dadi huruk-huruk anu lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepen tebih saking tindak sanso sinansaya wadana dananing umat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejati ning jejiban kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temambabar karya kenging binasake negaring Pancana lakus melagya manjik maring jaman Cana panjang punjung pasir awira sinawi kemari pakarta tata turta raharja dasar negara kang gedhe bari padhang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusuring manca prajala sinenta wau kang asta busana adil bangsa negaring Pancala menangira denung campa dosa namane Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani nggih jejuluk Sang Nata Prabu Drupada ya Sang Nata Prabu Sucitra Nalendra kuning bumi kang anggung jejekaken kautaman wisa juga lenggahing madaring dampar Cana sinebut sangjaning peromban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ngrabut tegamber mlabar yayaroping samudra daratan prandring mangke miyosira Sang Nata Prabu Drupada tansah cinaket marang Sang Jopra Kadang Setana miwah para putra ingkang sampun sami rawuh nenggih ingkang lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Prabu Sucitra nenggih nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa parandening mangke kadheraken rawipun nata Ndrawatu Sang Prabu Sri Bathara Kresna datan kantun nata mandura Sang Prabu Baladewa miwah panenggahing Pandhawa Sang Raden Harya Werkudara nalika semanten arsa wijiling mandika temah asri arenggebing pananggilan
ingkang sasongko kumanyar ning kowe mangkin tanpa siring Sritinon ning base wakan busana maneka warna Sebak puspita ngudyana miyang manjra sarwa rukma ranggeng manik Narawata Obro Prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwaran lereki laci siring dadek wimbo kekandha mrene
ingin kaduping maroto mondo saparan mangambar ungas Niwang suksmana kang adilunuwe ana sasmentaning sun jagat wasesaning Bathara wong bawana langgeng sinunggita tanawrat waladal nun mangke nggih angger anak Prabu para putra kula para nalindra ingkang sampun sami rawuh wonten kedhaton garing Mancala Radya nggih anak Prabu Puntadewa anak kula Ngamarta sarwa paduka anak Prabu Darmakusuma ingkang paman ngaturaken pambagya harja mugya kunjuk nggih anak Prabu Puntadewa niwang agung mugya ngayomana marang praja negaring Pancala Radya sakisinipun nun mangke paman Prabu inggih Kanjeng Rama Prabu Drupada Kanjeng Rama Prabu Sucitra ing Pancala ingkang animbali dhateng wiswanipun ingkang putra Ngamarta pun Darmakusuma paman Prabu parang paduka badhe misungsungaken pambagya harja dhateng ingkang putra Ngamarta pun Darmakusuma babar pisan sampun kula tambi akarya bombong tiasing manah kinarya suta marwata suta manahipun ingkang putra pun Darmakusuma paman Prabu mboten langkung pudya pangasta mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng paman Prabu ing Pancala Radya paman Prabu Drupada iki waladala bombong kang tanpa upami jernyatanipun kula minangka tiyang sepuh kula minangka wong tuwa kula nyaketaken sanggya para putra menika sami rawuh sami makempal sami manunggal nyawiji wonten ing negaring Pancala menika mertandhaken bilih ingkang paman menika nggih dipun tresnani dening sangjaning para putra mekaten paman Prabu nggih sarwa paduka anak Prabu Darmakusuma kasekecakna lenggah paduka nggih anak Prabu Puntadewa sampun mboten kirang prayogi pisawanipun kang putra paman Prabu pun mangke nggih anak Prabu Ndrawati Angger Prabu Sri Bathara Kresna sarwa paduka wonten praja negaring Pancala ingkang paman pun Drupada ngaturaken kasugengan Sokararjan sarwa paduka anak Prabu Ndrawati nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna nyawang suksmana mangadilunuwe ana sasmentaning sun jagat wasesaning Bathara wong bawana langgeng singgita tanawrat nun mangke paman Prabu kemarang paduka Kanjeng paman Prabu Sucitra amiji dhateng wiswanipun ingkang putra Ndwaraka ingkang putra pun Sri Bathara Kresna anggen kula sowan tansah pina ing kawidadan ring sambikala tebih saking rubeda caket mring Karaharjan paman Prabu kemarang kula ngaturaken sungkem kula kunjuk wonten ngarsa paduka paman Prabu Drupada ing Pancala
Paman Prabu Sucitra. Wah, nggih, kula wonten timbalan. Sampun ngantos paduka menika ngowah-owahi adat. Liripun. Wah. Tiyang sak jagat menika sampun sami pirsa. Tiyang sak jagat menika sampun sami ngawuningani. Bilih Tandrawati Prabu Sri Bathara Kresna menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu, titih Sang Hyang Bathara Suman, Dewa Ngejawantah ingkang tansah antum padhang pun katentreman sagung gumelar wonten ing jagat menika. Menapa badhe kelampan sak mangking kempamaning Pancala kuwalat. Menapa badhe kelampan sak mangking negaring Pancala radya menika nampi welaking dewa menawi ngantos Drupada wantun nampi sembahipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Mboten Paman. Liripun mboten napa nggih. Ingkang ngaturaken sungkem menika sanes Sang Hyang Bathara Wisnu menika nuwun sewu. Nggih pancen estu jagat menika sami ngondangaken sami nyebutaken bilih ingkang putra Ndrawati menika titih Sang Hyang Bathara Suman. Nggih. Ning sanes ngaten. Minangka jejering putra, minangka jejering anak dhateng tiyang sepuh menika sampun saklimrahipun kula ngaturaken sembah sungkem wonten ngarsa paduka Paman Prabu ing Mancala. Pramila sampun wigaringa-ringa katuran nampi menapa ingkang dados sembah sungkemipun ingkang putra Ndrawati Paman. Oh, nggih, nggih. Lah dalah. Nggih. Menawi sampun mekaten marang paduka anak Prabu Ndrawati nggih sampun, nggih sampun. Kula tampi damel bombong tasing manah dawah sami-sami nggih. Ih, ngaturaken manuwun. Nggih. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun mboten kirang sekeca Paman. Nuwun mangke nggih. Tiyang agung ing Mandura. Tiyang agung ing Mandura. Anak Prabu Baladewa ing Mandura. Sinuwun Prabu ing Mandura. Ih, anak agung Balarama. Sarwa paduka ingkang Paman ngaturaken puja pangasta mugi kunjuk wonten ngarsa paduka nggih. Anak Prabu Baladewa. Walah dalah. Ya jagat pangestu kula ayo Bathara jagat Patendra Jala Dewaku. Pun mangke Paman Prabu. Parang paduka Paman Prabu ing Mancala, Paman Prabu Drupada inggih Paman Prabu Sucitra. Ingkang sampun parangami dhateng wisanipun ingkang putra pun Baladewa ing Mandura. Pangan. Puja pangesta sampun kula tampi damel bombong tiasing manah ingkang putra ing Mandura. Boten langkung sungkem kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Paman Prabu ing Mancala inggih Paman Prabu Sucitra. Kula nuwun. Nggih, nggih. Lah iki rak padha wae to. Kakang Adi kok ngaturke sungkem. Mboten napa-napa. Mestine mawon dasar paduka ngaturaken sungkem menika rak minangka putra ngaturaken sungkem dhateng tiyang sepuh. Ha iki ngaten. Inggih, nggih. Nggih. Kula tampi kandela sami-sami mboten langkung kaprayogan rawuhipun. Sampun mboten ingkang sekeca Paman. Ora nggo sikik. Atmajaku wong gagah, anakku wong jentara. Atmajaku tunggul pawenang. Arep den amarga Udara. Sarawuh munggir sak sowanmu ning Praja Goreng Mancala ingkang Paman ngaturake karaharjan kunjuka ana ngarsamu Atmajaku Werkudara. Bima Yabhratasena. Wah. Drupada bapakku ya Sucitra wong tuaku. Wiji warang sowane Werkudara nggonku sowan ning Rajanegara Pancala ora ana alangan swiji apa. Ya mung aku ngaturake basaku wae katura. Werkudara ana dawuh apa? Sing gedhe pangapuramu yen to kadang-kadangmu padha ngaturake sembah sungkem ngursani wong tuamu Pancala tak tampa nanging sing gedhe pangapuramu yen to Werkudara sing ngaturake sembah sungkem ora kok teges aku kuwi mbanci ndemban silatan nanging wong sak jagat ki wis padha nyekseni yen to Werkudara kuwi satru ingkang ora bisa tata krama, satru ingkang ora isa nduduk, ora isa unggah-ungguh. Apa ya bakal kelakon jagat Pancala kuwi bakal horeg, apa ya bakal kelakon dewa matedhakake bebendu ana negarane pamanmu ing Pancala. Merga ingkang wani nampa sembahe
Werkudara ya ingkang wani nampa sembah Bratasena ku namung dewamu, ya dewa ingkang ngrungkepi marang sariramu, ya ki Sang Hyang Bathara Ruci. Mula sing dipangapuramu Werkudara. Pun paman ora nampa sembahmu nanging pangestuku wae tampanana. Drupada bapakku. Werkudara piye? Kowe arep tiru-tiru Kresna kowe. Lho, tiru-tiru anak Prabu Ndrawati piye? Sing tau ngendika kaya ngono kuwi Kresna kakangku ya ireng kakangku. Ya apa ora kowe arep tiru-tiru Kresna. Paman Prabu, pripun kira? Kula matur kados mekaten menika kula namung badhe ndawakaken rembug. Oh, ngaten. Inggih. Janipun kula nggih wantun nampi sembahipun Werkudara menika, jernyatanipun menika adhi kula. Ya wis Werkudara tak tampa, mencela-mencele. Ratu Wolawali ngendikane, pangestumu wis tak gegem ndadekake jimat. Dayane marang uripe Werkudara, Sucitra bapakku. Yo Werkudara ya. Lah sak mangke nggih. Menapa ingkang dados jalaran lan sabab sadasaripun menapa? Kula ngrawakaken Sang Hyang para putra menika. Kula ngawaken Sang Hyang para Nalendra Gung Binatara wonten Prajan Garing Pancala Radya menika tanpa niku namung badhe nyuwun iga partikel nyang senjata pitulung. Menapa ingkang kedah kula lampahi? Menapa paman? Menapa paman Prabu? Nuwun sewu. Ingkang putra Mandura menika nggadahi utang lelabetan dhateng Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mancala. Paman Prabu Sucitra iki Paman Prabu Drupada. Pramila gandeng sak mangke Paduka Kanjeng Paman Prabu Drupada menika kagungan bot repot sawijining perkawis ingkang kedapun paringi sabiyantu, ingkang kedapun aturi sabiyantu dening para kadang-kadang. Pramila sak mangke kula suwun Paduka Paman Prabu Drupada paring dawuh ingkang tetela. Nggih, matur nuwun. Nanging saderengipun wong kula niki wong tuwa nggih. Inggih. Kula badhe cariyos, kula badhe matur, umami cariyos kula menika dipun geguyu mboten napa-napa. Umami cerita kula sak mangke menika badhe dipun poyoki mboten napa-napa. Kula menika ngrumangsani, kula niki wong tuwa kudune ya iso mikir, kula niki wong tuwa nggih kedahe saged menggalih. Langkung-langkung kula menika Nalendra nggih saged murba lan masesa, nanging kula nganti isin. Wirang sebabipun lha iki menika. Kenging menapa paman? Nuwun sewu. Kula tak matur nggih. Inggih kasumanggaken. Ning saderengipun kula aturi nglenggahi lan pun sambi sak wontenipun. Sinaosa kula anggen ngrawakaken paduka sedaya menika sambatan ya. Nanging menapa ingkang wonten Prajan Garing Pancala menika kula aturi anyambi. Leng-leng ramyan ingkang driya lirik Hyang Candra katawengan sumu ing jaskato ritan limut kapyarsaning rojit remeng driyoma namung kekuwung ing Hyang Wisesa tanana kanggo jiwa raras
Ampun didhahar to. Sampun, sampun. Nah, nggih. Menika wonten kencang goreng. Nah, monggo disambi. Sampun paman. Wah, menika eca saestu lho nggih, nggih. Nggih, nggih. Anggaran saking pusat niki wau. Nggih, Paman Prabu nggih. Nggih. Lajeng menapa ingkang badhe pun paringaken dawuh? Duh. Kula kok maju mundur nggih. Kula badhe matur menika maju mundur. Walang ati manah kula. Kuatos salebeting manah. Sebabipun pripun nggih? Najeng kula geguyu kok wong tuwa sing ajeng kula critakake niki sak barakan kula. Nanging menawi mboten kula geguyu kok kula kedah guyu nika lho. Wonten menapa panjenengan menika kok malah kesenengen piyambak menika? Kenging menapa paman? Mbok kula aturi paring dawuh. Mboten kok malah asik piyambak menika lho. Nggih. Nggih. Kula niku nampa sowane Durna. Pripun? Kula niku nampi rawuhe Begawan Durna. Sinten? Rawuhipun sinten? Begawan Durna niku, Kumbayana niku lho. Kadang kula tunggal sak peguron nalika taksih meguru. Minangka cantripun Sang Hyang Rama Parasu nggih. Penemban Rama Bargawa. Kumbayana niku pendhita ing saka lima niku lho, nggih. Oh, Bapak Durna rawuh wonten mriki. Nggih. Lajeng napa wigatosipun? Heeh. Wah, kula ora tekan nggih arep matur nggih. Kula ajeng menawi sak mangke paduke ing sami rawuh mriki menika sami gumujeng. Lho, mboten napa-napa, mboten napa-napa, mungkin malah guyu bareng. Koko Prabu dereng. Pemanasan kok Kresna. Inggih, inggih. Mboten kenging cengengesan. Ora. Kula tak nata ati riyin. Inggih. Bapak Durna rawuh mriki. Nggih. Wigatosipun menapa? Durna rawuh mriki niku arep rabi. Le rawuh mriki le sowan mriki niku. Wah. Riyen nek kalih kula niku sengite ora jaman-jaman. Ning kok sak gendagan niku. 7 dina kepungkur niku kula kok dibetakke mbako rong kresek niku. Monggo kula menika mboten sesembako to. Inggih. Paling boten-botenipun menika rak vapor menawi kula menika. Inggih, inggih. Sinasa ngicali wibawa nanging eca tumraping manah. Inggih. Lah Durna kok sowan mriki niku mawa tata krama unggah-ungguhe jangkep niku lho, nggih. Sing kula bingungi niku lho, nggih. Lah jebul tirimunipun piyambakipun menika badhe nglamar anak kula. Lho, sinten? Tresna Jumena. Sanes sampeyan ki. Urung-urung kok wis ndagel, nggih. Mboten kula menika mboten kok ndagel menika mboten. Sinten putra Paduka? Sinten Maman? Sinten Maman? Iki badhe pun lamar dening Durna menika sinten? Dereng. Ampun gumujeng riyen sampean. Walah Durna kok ya aneh-aneh. Arep rabi kok ndadak neka werna iki lho nganti kaya ora ana wedokan liyane. Ah kok atmanjane Paman Prabu Pancala sing dilamar iki lho Kresna. Mengke riyen dipun pidangantaken riyen rembugipun. Yo. Sinten ingkang badhe pun lamar? Anak kula Sri Kandi. Sinten? Anak kula pun Sri Kandi menika lho nggih. Weh lah. Koko Prabu. Kula mbok yo sabar ngoten lho. Kaget Kresna aku kaget. Iku kula nggih kaget. Ning mengke riyen. Kados pundi? Nek ajeng gumujeng ampun diampet. Mboten kok. Sinten sing badhe gumujeng menika sinten? Sing badhe kula rembug menika senes. Perkara anggenipun Durna badhe nglamar anak kula pun Sri Kandi menika mboten. Lajeng menapa? Sing badhe kula rembug menika Durna niku wong tuwa lho. Durna niku wong tuwa, sak barakan kula, sak pantaran kula. Lah kok sing diarah niku lare wingi sonten.
kamangka anak kula pun Sri Kandi menika ora ibaratipun kembang menika nedeng mekar-mekare sak temah kathah sangjaning para kumbang ingkang badhe ngisep madu sarining tawang. Inggih. Lah Durna niku ya gumun kula niku lho. Kaya tekan-tekane niku lho. Monggo yuswanipun Durna kaliyan anak kula pun Sri Kandi menika aduh. Aduh, kacaipun menika tebih. Aten Durna niku yuswane 87. Anak kula Sri Kandi menika yuswanipun 23, 23. Walah. Paman Prabu, pripun kira? Lah kok sami kana lakonipun patih kula Mandura niku sinten? Pragota. Oh Patih Pragota nggih ngaten. Nggih, kamangka sing diarani ku anake pun siji. Nggih anake mblingi Raja Majama. Wah, kula niku kanthi ora iso ngempet guyu. Lah wingi niku Pragota niku mboten enten perkawis napa-napa. Mbah buta drit apa kepiye? Kedaton Mandura niku dipel nganti resik. Moro-moro mboten wonten udan, mboten wonten angin kok Pragota ngepel kedaton niku lho. Kula medal sinambi kula muring-muring. Kula medal sinambi kula. Pragota aku ra ndedit. Lah kok le wangsulan kula niku mengajeng madang. Wah. Iki pun geguyu sareng-sareng mawon nggih. Kresna, pripun Kakang Prabu? Aku reti sing arep dirembug Paman Prabu ki apa? Menapa? Durna ki wong tuwa, Durna ki wong ora duwe wong tuwa, Durna ki wong lana. Ninggal karo wong tuwane. Jawa ning tanah Jawa meguru ngersaning Sang Rama Bargawa. Inggih Kakang Prabu. Heeh. Lah iki rak sing dibingungke Paman Prabu menika rak nuwun sewu Paman. Menapa nggih? Ingkang dipun bingung panjenengan menika rak Durna arep rabi kuwi sing ditareni sapa? Kamangka lumrahe wong arep rabi mono kedah wonten inggih menika nyuwun nigolan pamrayogi. Kakang Prabu. Piye? Nawi sampun boten gadhahi tiyang sepuh ingkang dipun tareni menika rak Satama. Nanging nek Satama ora gelem ditareni piye? Nanging yen Satama ora gelem ngigoke marang apa sing dadi tindak tanduke wong tuane piye? Lah nggih putranipun angkat ingkang dipun tresnani dening Bapa Durna. Lah kamangka ning kene rak lungguh putrane angkat to. Sinten? Sinten? Bronjong iki lho. Bronjong sinten? Werkudara. Iki ra anake angkat Durna to. Werkudara kuwi nyebut Durna kuwi ora bapakne. Werkudara nyebut Durna kuwi ora wong tuwane. Inggih. Lah coba taren karo Werkudara. Werkudara. Oh. Ora, aku ora takon karo kowe. Takon opo? Aja sirik atimu sik ya. Ora. Bapak marep rabi iki lho. Perkarane opo kok sing ditajike Werkudara? Lho, kowe kira anake angkat. Anake angkat bab ngilmu, bab meguru. Perkara Durna arep rabi, Durna arep bojo sakarepe. Lho. Nek ngono kowe ora gelem tak dareni, ora sudi. Ora wurung kowe ngarep ngece aku. Ya. Tanggap ing sasmita kowe wis. Wis ora Kresna aku mesake karo Werkudara. Sebabipun menapa? Utange akeh-akehan. Iye. Lah menika ingkang kula tareni menika nggih. Kula menika badhe paring wangsulan menapa dhateng Durna menika. Kamangka kula nyuninah dhateng Durna malah pun netepi dinten inah ingkang dipun pasrahaken dening Durna inggih menika 7 dina, tawi 7 hari kapengker. Dinten menika ngepasi wekdal Durna menika badhe prapta wonten mriki nanjaken kados pundi kula mengestoni napa mboten anggen kula badhe masrahaken anak kula pun Sri Kandi. Inggih. Ning kula mesake kaliyan anak kula nggih. Sri Kandi menika lho. Kula niku ngerti watak wanturipun Begawan Durna menika kula sampun mangertosi. Menawi ngantos sak mangke Sri Kandi menika mboten tentrem manahipun
nalika suwita dhateng kersanipun Gawan Durna sing dosa rak nggih tiyang sepuh. Inggih paman. Lah nggih. Pramila kula nyuwun dawuh paduka. Anak Prabu Ndrawati lan sedaya ingkang sami rawuh kados pundi anggen kula badhe gagapi lampahan menika nggih. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngraket nawang sesangga nalin trembek marwa sing sang katriku mula katriku mulung mangrompak ing wadya kurda rek kagiri-giri Didhem adareng pasewakan negaring Pancala Radya nalika semanten dadal legeg datan mubah datan musik nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna sareng midhanget pangandikanipun nata Pancala Sang Prabu Drupada nglenggahi kanyun kang pinangka wardu kanyu jaru waganten wardu jaru keca minawa durung abange durung manjing dasaring Bantala kasaru geger njaba yang arsa tangkeping weruh kasiban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan wedi ajeng medhun kewantilan kejawi amung paraptanipun pandhita Sukalima Sang Tapa Begawan Durna ingkang sampun ngrasuk busana pinanganten basahan miyak kang para seba nalika semanten dhewe kancana daya jaluk dalan mene dalan sinong
Sinongwati jagat kinari among balu membah ombak ing samudra bale lumut ambra kanggang awita dedenjeng-denjengan lah rak napa to nggih kula sampun matur to nggih inggih Saptari kapengker Durna menika sowan mriki badhe nglamar dhateng anak kula pun Sri Kandi kula nyuwun inah Durna menehi inah 7 dina lah dinten sakmenika nglenggahi wekdal Durna badhe nanjaken dhateng Kang Paman wah kados pundi menika nggih amangka Durna ngenipun sowan mriki menika lho kula aturi mirsani malah sampun macak busana pinanganten lho ora kelamben ngaten iki pripun niki Werkudara Bu luar nyandi mek rokok wong bar tuku kok golek ora padune moh wirang kok Paman Prabu kula nggih amangga pun dangu mawon kula niki ngerti wong tuwa kok polahe ra kira-kira Durna iki lho nyo Bapak Durna niku mung karing ngrasake urip sing kepenak wae kok ndadak neka-neka lho kajengipun cobi kula tanjihke cobi kula dangune nggih mbok nanggenipun badhe nglamar anak kula pun Sri Kandi menika badhe dipun dadosaken pertimbangan gesangipun nggih Maman Durna adikku cah bagus Kumbayana samratamuning para jana-garing Pancala Radya kinandhanan Karaharjan Kumbayana lole kenthos waru gimbal manyar-manyar Tuneng dungkul panalas dadi wana. Kamanaga kula kaparit kandel buntuting selikur. Kresna. Pripun? Ampun gumujeng lho. Lah. Arep mrene iki ngombe apa ya? Kirangan. Wong tuwa mengkari sirah-sirah tok. Mengkari rambut tok. Pindhane kaya alang-alang kok. Kokean bertengsing. Kok Prabu? Piye? Menika tiyang sepuh Bapak Durna menika pepundhen kula lan panjenengan. Ha iya. Panjenengan mboten kepareng gumujeng. Ora, ya wis. Lah rak kowe genti to sing guyu. Nuwun mangke Rama Prabu. Lho ngose. Pripun? Aku ki kadangmu tuwa kok kowe nyeluk aku Rama Prabu. Lah nggih hidup-hidup kula menika. Nyicil anggen kula badhe dados mantunipun Nalendring Pancala inggih Kanjeng Rama Prabu Mara Sepuh Rama Prabu Drupadi inggih Rama Prabu Sucitra. Iya.
ning kusik kowe iku ora urung tak rabekke karo anakku Sri Kandi to. Lho, tiyang rabi mriku paitanipun rak namung kenceng. Nang mboten kenceng niku mboten saged rabi. Sing kenceng apane? Rembukipun. Ngaten. Oh iya, iya. Pramila sampun walangati paduka kula timbali kanthi sebutan Rama Prabu. Lan sakmangke kula suwun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala ugi nimbali dhateng pisanipun Kang putrapun Kumbayana putra mantu ing Sukalima menika kanthi sebutan anak angger. Ngaten. Mboten ngagi Sukesna mboten nggih. Anak angger ngaten mawon. Waduh, Durna, pripun? Kowe kuwi kadangku tunggal sak peguron apa ya bakal kelakon. Alah sampun, wong niat sampean mriku namung badhe ngece dhateng kula ta. Saderipun kula sowan wonten mriki menika pun do ngrasani kula kalih wong-wong niki. Nggih napa mboten? Ya wis. Ya. Anak angger Durna tak tampa. Inggih kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Rama Prabu pangestuku tampanana nggih. Sampun sanget anggen kawula mundi. Nuwun mangke Bapa Durna sarawuh paduka paman Kumbayana ing Sukalima. Rawuh wonten praja negaring Pancala katuran kasugengan. Lho, ampun basa, Kakang Prabu. Kakang Prabu kados pundi menika ingkang putra Ngamarta? Nggih, kula ngertos. Ingkang putra Ngamarta menika rak riyen nalika tesih dados gurunipun para Pandhawa, kula menika nganggep paduka menika anak kula. Nanging sak menika mboten. Kula menika sampun dados kadang tarunanipun Kakang Prabu Puntadewa. Gandeng paduka menika garwanipun Kakang Mbok Dewi Waradrupadi. Kula menika dados kadang paduka Kakang Prabu Puntadewa. Pramila kedah nguntang dhateng asmanipun Kang Arayipun Kumbayana menika adik Durna ngaten. Kakang Prabu Kresna menika kados pundi? Sampun dipun turuti kemawon. Tiyang gandrung menika menawi mboten pun turuti menapa ingkang dados gegayuhanipun luwung trima gantung. Nggih to Dik Durna? Nggih, Kakang Prabu Kresna nggih. Aku kadang karo wong-wong Pandhawa iki. Matur nuwun. Kanthi kepeksa Dik Durna iya. Tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang Tampanana. Dik, ngono Dik. Dik. Sing lega mawon, sing tabah mawon lho nggih. Inggih, aman nggih. Sampun sanget anggen kula pundi Kakang Prabu Puntadewa anu paring pangestu dhateng ingkang rayi ing Sukalima. Adhiku Durna Kumbayana. Kakang Prabu Kresna wonten dawuh. Padha kanthi raji sak sowanmu ya, Di. Nggih, Kakang Prabu Kresna sampun mboten kirang prayogi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku wae Tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi Kakang Prabu? Durna, Durna. Wonten dawuh Kakang Prabu. Menika kados wantenipun Kakang Prabu Baladewa. Ya. Dik. Tampa sembahmu. Oh, dereng. Urung to, dereng. Rasane kok koyoke wis dereng, Mas. Panjenengan menika kok sajak mbepidok dhateng kula calon nganten menika lho. Kula menika mboten sadipun ajari titis, kula menika pun riyen kula pun nate ajar titis arepa ngenerjaran menika kula pun titis. Telek. Isa-isane wangsulan ki lho Kresna. Sampun kajengipun Durna menika kepekane akeh. Iya. Wangsulane mesti enek mawon. Ha iya. Ya. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Prabu Baladewa tak tampa adik Durna. Wal pangesune kakangmu Mandura Tampanana. Ing sampun kula pundi? Prayogakna sowanmu. Ora sah ngombe wedang ya. Lho, sebabipun wedang iki mung digunakake dipisungsungake kanggo para tamu agung, para dayok agung yang padha rawuh ning Prajanegara Pancala. Kowe iki ming anak mantu wis ngalao. Nggih. Ya arep kowe iki urung rabi karo kadangku Sri Kandi, ning kowe ngalao ya Durna. Nggih Kakang Prabu ngestaken dawuh. Boten kula tresna kalian tetimbanganing manah kula inggih sisian garwa kula inggih pun Denak Wara Sri Kandi menika kula tresna lahir lan batin. Sinasa kula mboten pun paringi wedang, kula mboten dadosaken suwijining perkawis, kula mboten mesgul ing manah. Bagus kan biyen kula niku bagus.
Durna, kula enten dawuh Rama Prabu. Wah jane isin aku jane kowe slagamu kaya ngene iki. Mboten sae isin. Menawi isin kula aturi merem pingkem netranipun. Satemah ical wirangipun. Iya. Ngaten? Iya. Gegayuhan ki apa? Gegayuhanmu ki apa? Kowe durung tak ijabke, kowe durung tak dhawuhke karo Atmajaku Sri Kandi. Tur meneh apa? Atmajaku Sri Kandi kuwi durung karwane gelem karo kowe. Ya nek Sri Kandi gelem karo kowe ora apa-apa. Nanging yen to Sri Kandi ora gelem karo kowe, tiwasane mengko kowe tak ijabke karo anakku Sri Kandi, manak mengko mung babar wirang. Nalindring Pancala minangka wong tuane Sri Kandi lan anakku Sri Kandi keloro-loro mergo urip karo kowe kepeksa. Oh, mboten. Kula menika sampun matekaji Asmarandana Asmaratatra Prasetya. Dados Sri Kandi menika sengara kok badhe nampik katresnan kula menika tangeh kelampahipun. Wong wedok ngerti kula niku, ngerti rai kula niku dadi ketok enom. Wong lenang nyumurupi rai kula dadi ketok tuwa. Malah mung ketok mayit. Hus. Saking tuane mbok sisan mayit ngono wae to, Dur. Kakang Prabu mbok ampun atos-atos anggenipun ngendika. Ora. Lho. Aku kadangmu tuwa kok guyu kok kon meneng. Sampun menika senes rembug kula kaliyan panjenengan, rembug kula kaliyan Rama Mara Sepuh. Ya wis. Sakmenika ngaten kemawon Rama. Nggih. Supados kantenan lan supados cetha lan terwaca. Bojo kula pun Sri Kandi menika purun apa mboten kula rabi. Sakmenika pun timbali mawon sowanipun. Ngono. Nggih. Ya wis. Ning nek Sri Kandi ora gelem, kowe aja ngamuk. Lho, mboten ngamuk pripun? Kula mboten badhe ngamuk. Awit kula menika sampun matekaji Asmarandana Asmaratatra menika kala wau lho. Kula menika sampun matekaji pengasian. Dadi Sri Kandi nyumurupi kula menika kula ketok bagus arep tangan kula tekle. Ngono. Nggih. Dadi mboten napa-napa. Monggo sampeyan kula aturi nglarapaken pisanipun calon bojo kula, calon tetimbangan kula, calon kendaraan kula nggih menika pun diajeng karo Sri Kandi ngaten. Nalin trembek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrompak ing batu. Nggih anakku cah bagus Rastra Jumena. Kula wonten maring dawuh Rama Prabu. Wah, kanggo nglegani lan nuruti apa kang dadi panjaluke Begawan Durna. Marata diage Mbak Yemu Sri Kandi. Timbalana saka taman keputren nulya prapta mrene. Aku arep sak pejagong lawan Mbak Yemu Sri Kandi. Ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati, anakku Rastra Jumena. Atmajaku nggih. Cahayu anakku. Kula wonten maring dawuh Rama Prabu. Nimbali dhateng pisanipun ingkang putra Punwara Sri Kandi marang kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Ya.
Tak tampa pangestune wong tuamu wae Pamanana. Inggih lah kok gumujeng lho. Ora. Lagi seneng atine wong tuamu. Ngaten. Iya. Kula nuwun sewu wonten wigatos menapa Rama Prabu nimbahi dhateng wiswanipun ingkang putra Punwara Sri Kandi. Kowe ngerti sapa sing rawuh mrene? Inggih ngertos. Sapa coba? Tuwekan mengkare mendem kok dadak neka-neka. Bubub. Guguk po. Ya pancen Sri Kandi kuwi ciri khase ngono. Jan omongane rada atos ning gawe sengsem sakjroning manah. Wong tuwa babe kecing mengare modar ya. Dadane kok werna lho. Lho engko sik kowe apa wis krungu rembuke? Sampun Rama Prabu, sampun kula sampun midhanget. Rembugipun anggenipun Durna rawuh mriki menika badhe nglamar dhateng kula Mbak Tobi, kuwi jagar kula ora gelem, kula moh. Sayang. Hus. Jangan gitu dong. Aku ki tresna lahir batin karo sliramu lho, Sri Kandi Durna. Wonten dawuh Rama Prabu, mundur siki aku tak rembukan karo anakku. Oh iya, ngesaken dawuh Rama Marasepuh. Wah, jan. Pripun Kakang Prabu? Piyapane Dik Durna? Wah, kula cocok mboten serasi mboten nang kalih bojo kula pun Sri Kandi menika cocok napa mboten? Cocok nganggo banget. Wis kaya kirik karo sing duwe. Hus. Kakang Prabu kula menika kok atos ngendikanipun menika lho. Oh alah mengkari menepke rasa kok dadak cenanangan ora Durna. Ayo mengkari iso nabuh slentem kok. Cekon nyekel kendang ya wis napas Durna kuwi. Telek. Kakang Prabu mbok ya ampun banget. Men aku mangkel le. Sri Kandi, kula wonten dawuh. Kowe ngerti to Durna kuwi pendhita kondang kaloka. Inggih kula ngertos. Menawi ngantos Durna menika mboten kula tampi katresnanipun teges. Katresnanipun Durna menika kula tampi nuwun sewu. Mesti kemawon Durna badhe ngamuk. Iya. Ora inggih ngaten. Iya bener. Nanging nuwun sewu, kula menika mboten badhe kok nulya nampik dhateng menapa ingkang dados katresnanipun Mbah Buya Durna menika mboten. Nanging kula nggadahi gegayuhan ingkang sakmangke gegayuhan kula menika sampun dangu anggen kula nggayuh. Nanging dumugi dinten sepriki gegayuhan kula menika ugi dereng kasembadan. Apa gegayuhanmu? Lah mbok menapa gegayuhanmu iki bisa mbok aturken kersaning Kumbayana, satemah Kumbayana bisa ngupayake lan budidaya temah kowe bakal nampa marang apa kang dadi katresnaning Gawan Durna. Nuwun sewu kok marang nuwun malilah badhe matur sapi rembagan kalian Begawan Durna. Yo tak paringi kalodhangan kira anakku Sri Kandi. Manudya yutama ngambar arum sanggo sumo. Ya talma matu pronto nuwun sewu penemban. Apa Dek? Mbok ya mundur ngaten lho lenggah. Mula niku risi nek dicaket kalian panjenengan. Risi iki mak iso dinikmati. Alah pancen ya nyata mesti kaning wanita. Ben bengi wis tak impek-impeke. Urung nganti tutuke wis tangi aku digugah Satama. Asem ki ora. Nuwun sewu penemban panjenengan mriku ora mesti kemawon mboten namung badhe sepisan menika nglamar dhateng piyai putri. Lho, aku mbiyen kuwi ora nglamar, Dik. Aku mbiyen kuwi ora urung tau nglamar. Aku nglamar ki lagi sepisan iki, mergo aku mbiyen ki salah kedaden, dadi aku ora nglamar. Mrekane arep ajar titis nanging malah ketitisen. Sing kena manah wujuding turangga. Begawan Durna, apa ngger? Calon karo aku ora Sri Kandi.
Nuwun sewu penemban, kula menika nggih adi gegayuhan. Kula menika nggih adi gegayuhan ingkang sampun dangu gegayuhan menika badhe kula gaya nanging dereng kasembatan. Apa? Matura. Apa kowe njaluk wujuding sandangan ingkang sarwa prada Mas? Apa kowe njaluk wujude gelang? Apa kowe njaluk wujude kalung? Apa kowe njaluk wujude anting-anting ingkang gedene sakurungan jagung? Matura waton aja njaluk tumurih lintang lembulan. Aku sago minangkani, aku sago mujudake. Sanes menika penemban, sanes menika kula menika nggih kelangenan nggih menika wujudipun Taman Maira Kaca ingkang sakmenika rusak, sakmenika risak. Awit rikala semanten dipun risak dening Nalendra ingkang jejulipun Prabu Junggung Mardya. Samangke kula menika namung nggih gegayuhan sinten ta ingkang keduga saged mbangun wujudipun Taman Maira Kaca menika badhe kula ladosi lair lan batosipun menemban. Ya, jalan gerawaku Sri Kandi ya. Yen ta kowe mung njaluk wujude Taman Maira Kaca iso kabangun kaya wingi uni. Oh, aku iso mujudke. Nanging nuwun sewu penemban anggenipun paduka badhe mbangun wujuding Taman Maira Kaca menika. Sampun ngantos setunggal kemawon wonten ron-ronan ingkang gogrok, pang-pang wit ingkang sami sempal. Menawi ngantos sekedhik kemawon ron-ronan ingkang gogrok lan pangwit ingkang sami sempal nuwun sewu pasuwitan kula mboten badhe kula pisungsungaken. Ora dadi ngopo. Tak wujude apa sing dadi panjalukmu keri Sri Kandi. Sri Kandi, kula wonten dawuh Rama Prabu. Kowe kuwi Atmaja Ratu. Kowe kuwi sekaring kedaton Pancala. Inggih. Yen to ngasih wola-wali tembungmu iki mau, yen to Durna kelakon mbangun wujuding Taman Maira Kaca kelangenanmu nanging kowe ora saguh ngladeni apa kang dadi gegayuhaning Durna sing kucemas mane wong tuamu. Inggih Kanjeng Rama, kula sampun saged menggalih bab perkawis menika. Ya, aku percaya karo sira Atmajaku, Sri Kandi. Kira anak Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Paman Prabu. Lan sedaya kemawon kalebet anak Prabu Ndrawati lan anak Prabu Baladewa. Kados pundi Paman Prabu? Kados pundi Paman? Kula enten timbalan. Perkawis menika sampun ngantos kabiyawarakaken dumugi Mancanegari. Kula wirang. Nang ngantos mangke kasembatan kula nggih mantu Durna. Monggo Durna niku sak baraan kalih kula rak malah wirang. Keparingipun Paman Prabu kados pundi? Kula aturi ngaraket tiyangipun sami jejaki kawontenan wonten Praja Garing Pancala. Sampun ngantos wonten dom sumuruping tirta ingkang merjol saking sela-selaning garu. Ngestaken dawuh Paman Prabu. Terus semena kula wonten maring dawuh Rama. Kaya wis purun sibaning masiwakan bupanu kang padha sibuk jeng Sunadaka ndur kedaton. Nek ngestaken dawuh
keparang kula nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggerat majaku terus to jumena. Purnagati ning Manangkilan. Sanata Sukundra kudaton jog saking dampar cun kunabin gamarang gading kandharaken sanghyang peromban jadi manggung tanggung. Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaring Prabon. Kawisan saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra nyayah Jawata kairing Widodara Widodari. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai pada maju ini ya. Itu tadi suluan dari awal sampai sepenggal bagian kira ada 15 menit ya, kalau nggak 20 menit ini. Tadi itu menggambarkan kehebohan ataupun keregengan Ki Yusuf Ansor dalam membawakan cerita tersebut. Suasana hidup-hidup bener. Padahal itu tidak memakai bintang tamu lah. Tanggap tidak menggunakan bintang tamu. Karena apa? Bintang tamu biasanya kalau bintang tamu pria gitu aja kan kurang menarik. Harusnya ada wanita yang apa gitu. Nah, malam itu Ki Yusuf Ansor memakai bintang tamunya Gareng Tralala. Andaikan itu bintang tamunya dari Jawa Timur, Lintang Kairo atau Niken Salindra, semakin yes. Dan seperti yang saya katakan tadi, apa yang menjadi Antawecono suluan, gaya sabetane, nyelengenge, gelelenge, itu luar biasa. Satu contoh, adegan di Pasewakan Agung, di pertemuan agung itu, antara Raja Drupala dengan Raja Dwarawati dan Raja Baladewa dan Raja Amerta Untadewa diiringi Werkudara. Itu kan suasana yang sakral, yang formal. Namun Ki Yusuf Ansor itu menyusupkan kata-kata yang lucu-lucu. Adegan antara Durna dengan Kresna dengan Drupada, Ratu Pancala itu, adegan dengan Puntadewa dengan Baladewa, kan lucu itu. Durna itu. Padahal andai kan itu dalang yang mohon maaf ya, kalau dulu saya melihat itu di Kiseno Nugroho, lucu banget seperti itu. Adegan itu persis itu, ngeleleng gitu. Nah, kayaknya Ki Yusuf Ansor ini koyok fotokopi nih. Jadi kita mengingatkan kembali pada pertunjukan Ki almarhum Ki Seno Nugroho. Meski ada yang lebih telah lagi, yaitu Masda Gading Paukir. Namun kehidupannya saat itu dengan Ki Yusuf Ansor ada yang beda gitu. Padahal Yusuf Ansor ini saat ini masih usianya di bawah Masda Gading Paukir itu. Masih duduk di bangku aliyah kelas berapa ya? Kelas 11 atau kelas 12 itu. Sedangkan Masda kan sudah kuliah. Baik, sedulur Urip Bonus Channel, ini bukan berarti perbandingan atau membanding. No. Apa yang saya sampaikan itu apresiasi. Sehingga jika apresiasi ini jangan dibuat satu perbandingan yang bukan. Buatlah ini menjadi satu motivasi. Jadi jangan punya negatif thinking. Kalau sampean mempunyai negatif thinking, nanti komennya gak karu-karuan. Monggo komen yang positif, kita tanggapi dengan positif. Ojo nganti negatif. Saya tidak suka negatif. Oke, terima kasih atas kebersamaannya dan terima kasih atas perhatiannya terhadap Urip Bonus Channel. Mari kita tingkatkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI harga mati bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam budaya. Gedabus bersama Urip Bonus Channel.